Deloki proses wong negor kayu sak ngusunge pisan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Dina iki ana dulurku sing lagi negor kayu ape nggo mbangun omah Cah. Ning desa pancen negore iki isih manual lek ngusung. Lokasine ya terlalu angel dadi sing ngusung wonge ya kudu sabar, ekstra hati-hati lan kudu kuat. Enake urip ning desa ngene iki ya Cah, ape mbangun omah duwe kayu dhewe karek ngetok, ape tuku kayu ya ora cukup duit 10 juta. Jan tak akoni hebat tenan iki bapak-bapak sing ngusung kayu, tenagane walah super-super. Wong desa iki kuat-kuat ya Cah. Delok ning ngusung kayu ngene ae yo kuat kabeh. Kulino kerjane okol, dadi ngangkat kayu ngene iki wis biasa, tapi ora angger wong iso kaya ngene. Ngene iki mbutuhno keahlian khusus Cah. Iya, ora kira angger wong iso. Kayu sing ditandur sampe puluhan tahun saiki iso dipetik hasile kenek nggo mbangun omahe dhewe. Piye menurutmu dadi wong desa iki penak apa ora lho Cah? Alhamdulillah aku urip ning desa iki selama puluhan tahun. Nyatane tanggane panen ya melu panen, tanggane miyang ya melu keduman iwak. Wis pokoke alhamdulillah ayem.